Ini kok anu kok pecelen kok Belanda kok. Oh, ndak Belanda di Belanda. Kae lu pesan. Ya wes, ya karung besok tak sampaikan. Aku yo tapi karung. Oh, boleh. Karung penyangani Mas Belanda. Ya ben sangoni tok. Bus, entuk singo kon nyeluk sayang ping 20, jorek ping 20 le kakin. Lewong cangkem kareng ngomong sayang ngomong kok. Dalam kok. Ini lagi. Apa? Iya 20. Lah yo malah ojo kentengan kenan. Ora fisik blas, ojo gelem Mas Akbar. Ojo Mas Akbar, fisik harus fisik. Wetenan yo Pak yo. Mende sehat. Bener yo di bener aku. Masih ya bos, semoga rezekinya tambah Itu Pak. lancar. Masya Allah, aku speechless sampai raiku abang mulai. Nyanyi malah belas singgung. Nyanyi genteng gosok. Fisik lah we. 900-an bos, opo? 900-an ki opo? Apa? Oh, pemain ono sing ono. Putra Bumi ya. Aku osok sabar rasa aku bisa yakin tenan. Sino rapi makan. Dilari. Ayo Mas Akbar, apa nih? Loro-loro Melayu tuh apa Melayu tak Melayu aku. Tapi gak apa-apa guys, Mas Blondo itu juga orangnya baik ya Mas Mbus ya. Ya Mas aku Blondo itu sama Mas Mbus kayak saudara nih. gak ora Dikongkon ora saudara gue ora. Oh yo, maksud iki sayang ngono lho sampean. Sampean nih nek disayangi wong iki. Oh. Blondo kuat. Kalau kamu kehilangan aku sama Mas Blondo, sepi hidupmu, sepi tau enggak? Lino. Blondo ora, oke. Nah aku Ora. ya wes tak pateni. Di pas ini piye lek kok. Sepi pernah? Sepi. Mas, belum mas, kok wes dikei cumi-cumi tuh. Cumi-cumi. Saiki mas. Sekarang mas cumi-cumi ini lagi angin loh. Kali 2 mas. Balapan Melayu karo Blondo. Pengical terbang Melayu to. Mas Akbar, Masya Allah Mas Akbar, Mas ngawur le kuwi sing ngakon carane. Ngopi. Masya Allah, Mas Akbar. Saya sama Mas Embus mengucapkan terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak Mas Akbar. Semoga kebaikannya dibalas sama Allah. Doking karo nyuri. Karum, terima kasih Karum. Ditunggu besok uang jajan buat Yanti. Karum ini juga Masya Allah baik sama Yanti. Karum selalu kasih uang jajan bos buat Yanti. Masya Allah. Jajan terus ke Blondo. Subhanallah, ketemu orang baik-baik. Kak, sepil Blondo wedine nek kena apa jere. Baru tetap maneh so iya. Tip iki ya. Kabar siap. Mosok Blondo anu semaput ayo Kak to. Singo ngapali Mbak Yanti. Waduh. Waduh guys, 2 jam. Banyak pil Blondo ya tas. Pesan kalau aman deh. Tapi ambune kok celeng jare. Jare sini pinggir-pinggire lho. Lho kayak Blondo. Oke. Saya tak nguyah aku ya.
Saya uangnya saya pipis. Uangnya pas modun. Pas sabar. Played it early. Lady Fairs are coming out. But he's not lost his way through. The move is on his number. Forward it goes. The ball through. Pulang. Ya, pulang. Tanggapan gak ero aku langsung tanya bos ya. Betul bos ojo Mas Bildi di kabar tapi lewat. Kata bos. Alah, di temen cah berkan nih kak. Wah, bisa tuh pengen Mas Akbar. Tentu hari-hari kan jadi sepi. Esok kita akan berpisah. Tentu. Mas Facebook kuwi? Ya, Mas. Facebookku tak kirim mau berarti kurang apa Mas? kurang akeh penonton. Tapi persyaratannya karena kurang NPWP itu. Ya, bener wi. Lah ya kurang iku lah ya, kurang NPWP tok. Wih tak? Iya. Lah sampean kayak nganggo apa kena? Iku NPWP to. Lah NPWP kan ya nomor niku itu. Nik apa? Nik KTP? Iya le. Lah men daftar. Lah wis daftar ning NPWP kuwi nomor niku ya dadi NPWP kuwi. Dan berarti aku nek gong daftar niki rong kena? Ya urung lah mestine. Ya jajal sik to, jajal sik. Wong tahu. Akbar kowe mbus. Tenan to. Oh, enggak namanya. Isi to. Keluar masuk di transfer tenan bora wi. Siapa? Aku. Lu Mas Akbar lho, pentransfer sih. Di transfer siapa? Mas Akbar. Mas Akbar pe transfer siapa? Transfer aku. Hah? Lah. Pe transfer kula, Masya Allah. Masya Allah. Kulang gelo Mas. Masya. Karman betul tak mulai ya, terus tapi aku. Sudah jam 10 cok. Ya ki aku ya dasku ngeluk banget. Wes kak. Pokoknya bayan sih. Kenapa? Iya, rapi kena kari pokoknya. Pam. Gak apa-apa men, pokoknya melok gak apa-apa. Kan malah rame, jadi kan menghibur. Wes kencit yo, kencit. Kowe iki luruk ada cit. Kok kerek dokene diwe bal-bal besan. Wes sapa wae kalah. Mbak Yanti kelahiran tahun berapa? Tanya Mbak Yanti toh, tanya nang kene aku ya gak ero. 96. Makanya aku mulai. Lah yo isen to kasine cit. Singo mlayu nek ana singo tetep mlayu lah. Kowe mbayan. Mas sakit lagi dia. Padahal baru singo. Harusnya kan guyu. Wes,
biasanya tak main PS. Terakhir ya. Ya, Marahnya tak sampai ngelur mbak pedulikan. iya. Ini kita sedih. Citane Caca. Citane Caca. Ya, bijeti kan HP nih. Pricat aja boleh gitu. Blogger lu tambah wah kata sing Yo, try ngono. Mbak Yanti irungnya asli enggak? Boleh takut iki lho. Terima kasih Mas Akbar, dia kucing aku. Ya Allah. Alhamdulillah. Rotan kuwi bus. Jalan ora kuwi. Gak kesel masal. Wis apa kuwi? Wis kecut pengen nyekel setik kok. Mas Akbar, terima kasih Mas Akbar. Mas Akbar, aku yuk kucing. Kucingnya putih mulus. Aku yuk kalah lah ini ki. Kalah terakhir dan kalah. Locok. Aku ya terakhir. Aku apa ki? Itu bilang Mas Akbar. Aku wis gaduman ki. Enak gambar mengirimi Anda paus. Paus opo ki cuwili ini. Masa iya? Gambar bila Mas, emoji iwa-iwaan. Lalu Mas Akbar, iya mati lah ya. Mati iwak cilik kuwi to. Ya. Nyeluk apa kuwi? Kok nyeluk sayang ngono ya. Kok nyeluk sayang ya? Karum. Karum makasih Karum. Selalu sayang Yanti Karum. Minyak dino iki bos. Alhamdulillah. Thank you. Kali dua guys. Ayo Mas Akbar, kucing endi kene? Kopi lho, tahun bene kopinya Mas Akbar. Kita mau so enak. Latihan romantis bu, gak iso romantis. Tenan, gak iso tenan. Aja romantis, aku malah gak seneng. Aku seneng main banyol ngene iki dhewe. Ya aku banyol. Masa aku ki banyol? Orang banyol kaku ngono ya. Jadi ini kan sing dialek kan aku tuh nang media sosial kan jadi aku sing seneng sama aku. Mas Akbar bentak sik lah kon piye aku. Mas Akbar kon kok sing komen-komen kuwi kok sing kon aneh-aneh dadakan. Mas Akbar aku piye? Terakhir lo Mas Akbar. Kak Mas Akbar lek bos. Blondong dikai Mbak Arum 500 uang jajan. Dok. Dikai duit 500 ke. Kanggo uang jajan yo. Yo engko titip aku engko tak telepon Mas. Ya, alhamdulillah. Rezeki akeh. Oh, makane cek gerak kening, Bu. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Ngono mau tak kon gerak kening ora gelem kok malah aku lho. Tak titip sampean ae. Ya, kok TF nang nggonku tak wae Ndok. Aman dong. Kita tuh orangnya dapat dipercaya, oke? Kok klarifikasi. Apapun itu yang dititipkan apa ya? Piye to? Kerep dhewe tak aku ki wong piye. Kok wonge tak tag lho. Kayak ora usah ngono, gak usah digawe video. Tadi bekas to. Bener bukti to. Gak usah. Bukti cukup DM. Kok tak WA belum, Dok? Wes aja di kan DM notok ngono wae to. aja di-share ini live. Melayu bola keselen nih. Ampuni kowe wesi iki. Tangan punya mata. Ya kapan-kapan taman mie ayam neng gini Mas Bafa ambek Blondo. Oke, Mas? Mie ayam ku ning nggonku gak neng sing enak. Sing enak Iya. nang Mas Riko. Berarti sampean sing ning Jojonegoro.
Oh, iso. Iso, ora iso. Kayak main lah. Nang mambu ya, mambu sih. Mas Akbar kucingnya rati dimeni. Wong di parfum ki ya digawe. Wong gelah aku. Diwarai wong mampu ora gelem. Ayo. Nyeluk sayang ping 20. Kuwi lho, Mas sapa jenenge Mas Akbar malu ngangkone piye? Tetep manut Mas Akbar aku. Wong-wong ki ngangkon sing ora-ora. Nyeluk sayang Pak Ketua. Ya wis, nyeluk sayang. Apa, Mas? Nyeluk sayangnya ping piro iki? Ping pisan wae. Iki lho tukang nyeluk sayang Mbak Mas Akbar ki. Iya. Iya nanya aku, Mas. Sayang. Aku langsung katisen. Langsung katisen aku. Dekat semenan gampang. Kayak nilai lah, kayak. Lo. Ya iya. Wis lo ya, wis dasar meneng we ya, penonton we ya. 20 ki piye to? Masa kok penak sing pisan ini Bang lho. Iya, Mas nanya aku. Sayang. Wis 20 tenan iki. Pisan cukup lah ya, pisan cukup Mas Akbar. Sing serius ngono iki mau ya serius tok basa. Asli. Pisan ae kok. Kabeh kok ngangkon pisan iki piye to? Pisan kabeh ki wong 1000 iki ayo 1000 telukan kok kuwi. Kurang marok. Wes nyeluk ngono ide, wes polae, wes rakar-karuan. Sampun ya, sampun ya. Mas Akbar, terima kasih Mas Akbar. Muga-muga ini tambah akeh. Lalu Bapak Mas Akbar. Tuban di pian Mas kula tubane montong cedak. Motor. Montong cedak Mas Akbar. Muga sehat selalu. Terus di keluarga ya sak keluargane muga sehat. Paring rezeki yang lancar. Amin ya Allah. Ya Allah, lindungi Yafa. Ya Allah, sayangi Yafa. Ya Allah, banyak rezeki Yafa. Ya Allah, Wafa aku pengen budek. Lu ngono kene kancane nyanyi yo amin ngono. Amin. Telat. Malam balik. Mau dibayarin apa gak bayarin apa? Ya Allah, lindungi Yafa. Amin. Weli ya gue. Ya Nganggo nada. Amin. Ya benar. Urung. Ya, kiyo suwe ram. Oh, iki lagune gak kanggo Yafa Mas Akbar. Ya. Ya Allah, lindungi Mas Akbar. Amin. Ya Allah, sayangi Mas Akbar. Amin. Lah kok malah guyu to? Aja guyu to, kowe mareng guyu. Sing guyu lho kono kok iso aku. Ya, saya tak tarik Ya nafas. wis ngatong lho lho. Gak gitu suwi itu. Bekle to. Loh, wonge saya nontonin kono terano. Bisa. Ya wis. Ya Allah, lindungi Mas Akbar. Amin. Guyu to sing guyu ki lho kono ae sing guyu tambahan. Ya Allah, banyak rezeki Mas Akbar. Amin. Ya Allah, semoga besok Mas
Alah, Akbar. amin. Kasih singo sama kasih paus. Amin. Amin. Oh nek karum saiki karum. Saiki karume. Nggih saiki karume. Ya karum ayo. Ya Allah lindungi karum. Amin. Ya Allah. Banyak rezeki karum. Amin. Nah, kita kok iso. Yo, lho aku ngene iki ternoda gara-gara wajam sing songong. Nah, kok Ya Allah lancarkan rezeki karum. amin. Semoga besok ditransfer uang jajan. Amin, amin Jawa, amin. Kering. Insya Allah ada barakallah. Mas Akbar udah mengenai tamat. Oh iya. Sing delok iki saiki terakhir dengan Nas. Ya Lovers. Ya, Ya Allah lindungi ya. amin. Ya Allah sayangi Yafa. Amin. Ya Allah kompakan Yafa. Amin. Semoga kita bersama. Amin. Kuwi lo Yafa ora kowe ambek aku. Amin lah ya, amin lho. Gak iso piye. Oh, ya Allah lindungi Lexi. Iki yo kabeh kok iki kok setenan kok. Wes kesondas ku cemot-cemot ramah mari malah nemen. Lho, wis ono sing amin kok segene bece yuk lho piye cak. Ngono ki rasa diwaca ndek gino. Seneng maca. Mas Akbar, terima kasih Mas Akbar, Sultanku, Masya Allah malam ini sudah berbagi sama Mas Yafa, Mas sama Yafa ya Yanti sama Bapak. Amin. Semoga digantikan dengan rezeki yang banyak, panjang umur sehat selalu, amin. Amin. Mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan ya. Ketunjuk atas embus aku nih ini. Mesti ngono wae Cak. Kemis tak kosan das. Amin. Fatihah. Aku wis kesel, serahku wis ngono. Kita tutup siaran live malam ini. Maki, ora maki aku kan biyen sing ngene iki. Yus menunggu indah seteran jeluk nonyo. Kita Aku lapor tutup. menang Bek. Ibu ketua tok wis ngecedek terus ngono ku. Asine yo ora. Yus, Sehat-sehat kalian, amin amin.